Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa ajma'in. Assalatu wa salamun ala rasulillah alaihi. Wa ala sahbihi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam. Abdul Halim wa sallallahu alaihi wa sallam. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا استلذ الذكر fataha alaihi babal kurbi fa iza istaladza lalikane wong wis rasane lezat enak ing dalam apa iku adzikra ing zikir. Dadi wong zikir kuwi anane enak nikmat. Dadi kaya wong penyanyi, dia ketika membawakan lagu iku menjiwai sehingga secara tidak sadar dia kadang-kadang mimiknya itu berubah seperti biasa tapi sedang merasakan yang dinyanyikan. Lha kuwi istilahnya waktu jiwa seseorang dipengaruhi ruhnya, apapun dia tidak akan masuk dalam otak, ora kelingan apa-apa. Lagi sing dimaksud fa iza istaladza dzikra enak. Ya, kowe endah masuk akal gambaran penyanyi. Ibaratnya wong penyanyi, wong zikir kaya penyanyi. Menjiwai yang dibawa, yang dibacakan. Nah, saiki koreksi. Adakah kita di dalam waktu mengamalkan zikir sudah semacam itu? Niki sing yen orang ngaji ora bakal ketemu. Iya, orang bakal ketemu sebab pengajian umumnya bahasannya untuk pemahaman ilmiah. Praktek pengamalannya sing bersangkutan bae urung paham kok. Gambarannya kaya kowe. Jadi ada perasaan ketika orang mengucapkan kalimat La ilaha illallah, terasa sekali. Sehingga rasa mau nang roh pengaruh kalimat la ilaha illallah istaladza enak. Nah sekarang secara ilmu tariqo apa sebabnya enak? Nah lewong penyanyi merasakan lagu saja enak, merasakan zikir kok enggak enak? Sebab zikir yang disebut adalah kalimat yang paling unggul, kalimatul ulya. Sedangkan nyanyian pengarangnya lagu, kata-katanya manusia. Lain ini lelongga. Langsung Allah. Kok dirasakan beda? Wes, beda sehingga menunjukkan kepada perbuatan apa yang dia ucapkan, seperti penyanyi merasakan apa yang menjiwai di dalam bahasa yang diucapkan penyanyi tadi, menjiwai pada dirinya. Ke penjelasannya istaladza, sehingga ketika merasakan nerjatnya orang mengucapkan kalimat thayyibah, merasa di dalam asma kalimat thayyibah la ilallah itu dirasakan benar, sehingga dia karena kelebon asma pengaruhnya ana, pengaruhnya maring kalimat thayyibah sing nang roh mau menjadikan beda. Itu secara logika, cara akal aja mau dirasakan kalimat la ilallah ketika sudah merasuk diisikan kalimat tersebut ismul a'zam, kalimat yang paling agung. Sehingga pekerjaan ketika mau cakap la ilallah kuwi disebut nang Quran wala dzikrullah akbar, zikir maring Allah ngucap kalimat la ilallah iku
amalia yang paling tinggi, paling besar keagungan ganjarane. Sebab yufarriqu bainal kufri wal iman. Ngombedakake wong anak iman apa ora kuwe yen sembayang ora. Sembayang walaupun jongkang-jongking wacane bener, kowe ora bisa bedakna nggo iman apa ora ora. Sebab wong sing jerone nang kaiman sembayang pirang-pirang kok. Kowe supaya dipahami cara ilmu thariqah. Ayo kowe, sebab pengaruh iman kepada ruh seseorang itu berbeda. Saiki yang kalimat tauhid atau iman ismul azam, jeneng yang paling besar kalimat itu, namanya di asma, banyu di asma. Beda wong edan, beda di mari edane. Logika jalil akal. Padahal dia itu tidak merasakan memindahkan kalimat thayyibah ismul azam yang dibaca dipindahkan maring air. Bae dinung bisa mare. Lah pamaning sing bersangkutan ngerasa kena la ilaha illallah. Yang ngumpuli banyu mestine kaya kowe. Lah saiki ana wong dikir asi penyakit ana bae lah kepriben. Ki penjelasane kaya kowe. Jadi la ilaha illallah itu ismul azam, asma. Ya, kaya upama sarai barate gemyen sik kula nang banser ngisi banser. Ya, diisi main dhewe pencak. Ya, sebab ruhnya sudah dikuasai oleh asma. Yang diisikan itu bentuknya apa saja yang diminta. Kowe kaya kowe. Lah, primen ya men iki kekuwong. Sebab jurone wis di asma. Begitu juga orang berzikir bukan di asma, dia sedang mengisi ruhnya, sedang mengasmai dirinya. Wis anjok meneh kira-kira si bingung. Wis nyambung? Mulane panjenengan kudu ngaji niki bener-bener istimewa. Dielmoni dikire ora sembarangan. Wah, yen wis merasa dirinya itu seperti itu yang diamalkan bukan sembarangan. Wong sing lagi zikir ki memahami makna istalaza, terus fataha alaihi, dibuka rohnya orang tadi apa babal kurbi, pintu nggo marek. Berarti ki wong wis jerone anak asmane dadi. Kaya ibaratnya mau anak bocah diisi. Begitu disemain pencak, jaluknya apa pencaknya modele, ayo kowe kekuatan malaikat Jibril wis ora lumrah, ora bisa dicekel ke wong niku. Sebab enten masalah pengaruhe maring asma. Begitu juga orang berzikir, pengaruh apa maring wong sing zikir? Sebab mau rasana enak. Lagi kok berkembang, perkembangan tadi ruhnya itu untuk mengetahui di bidang masalah orang Allah, namanya ma'rifat, makin tertarik maring Allah. Bahasa liya fataha alaihi babal kurbi, go marak ibadah maring Allah. Kowe kaya ngana sing nyurung dadi ora usah digedeg-gedeg. Penyakit hati yang ada ki engko hilang. Hilang, sing hilang nah dudu siapa-siapa. Dia sendiri sedang mengobati dan obat ini diterima oleh Allah. Masuk, roba. Sing bahasa kitab, wong ketika semacam itu fana, kemudian merubah. Dirinya tidak bisa menguasai saat itu, masuk. Lah masuknya itu menjadikan perubahan. Watubaddilu sifati minar roda ili bil fadoil. Penyakit hati hilang diisi dening Allah tauhid. Jadi nggo mareke maring Allah makin genah sehingga dia tertarik maring Allah terus. Mulane nek anger wong wis ditalkin tuli diamalna. Wah. Ora heran yen wong kenteng nemeni ibadah zikir bengi ora. Tapi arek sing sungkan wis arasa ngaku aku. Ku ilmu tareka debate. Jadi yen upamane roe wong sing wis menguasai kaya Kanjeng Syekh. Kuwi rohnya itu di mana-mana saja wajar. Ayo nek mengetahui rohnya. Ayo kowe. Ila dalil nakli
karo dalil akli, dalil nakline mau. Sebab orang ketika makrifat wujude maca kalimat thayyibah dia keranjing asma. Sing mengko waktu saat dia fana. Fana itu satu saat. Ora bakal saterusé. Lah kowe tidak mau, tidak mampu dia menguasai dirinya. Hanya yang dirasakan la ilaha illallah. Lagi ketika sudah semacam itu sudah masuk perubahan. Yen wis sayyiduna. Lah itu kembali proses sifat manusiawi ada, tapi dikendalikan. Sing maune nuruti akal, hawa, nang ati ana hawa amarah karo lawama, mipililang beda. Lagi sing gawe beda proses zikir yang dilaksanakan at-taladzudzu. Ki ngomong kaya ki atas-atas dian ya diterima gampang ya. Yen wis kaya kowe saiki ngukur. Adakah dia ketika berzikir sudah menerapkan istaladza sehingga nanti istaladza itu tadi wujude wong mau dibuka maring dalan singgo maring Allah. Artinya nggo taat ibadah ketarik terus. Aja mone perek paling berbes tegal. Nang Amerika be digoleti kok wong cinta maring Allah kok. Niku gampangane sampai orang yang sudah semacam itu rohnya sudah terisi oleh asma asma kalimat tauhid wau. Nah, lha mulane kula kan sering ringkes sering ngomong, nah yen roe wisana tulisane apapun makhluk Allah itu hormat. Nganti setan bae wis wedi ning wong iki. Mulane umpamane dipandeng mbe setane melencing mlayu. Sampai-sampai setan pada kandak wis saiki tanyong beli suwun. Dadi engko sampean anggere dikira wis dadi, biasane tamu siapapun masuk blang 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 kok barang dikira dadi sepi aja aja isin. Sebab wingi tamune tamu. Iya wis sampean sing ngomong mone setan ya sampean dudunyong. Ayo. Aja isin. Darane ini wis engko anak proses namanya itu. Dadi yen kula gambaraken niki lah ilmiahe menurut akal, menurut Qur'ane mau wong sing wis diangkat maqam aulia inna hadza ibadi. Lah niku dadine diakoni ning Allah kawulane ya wis. Yen wis dadi kawulane wong mau ciri perbuatane jujur. Apapun yang dia lakukan selalu bersandar kepada Allah. Ora otak-atik kayak ngutek kok gini, kok gini nyong tak tangkat riado si primen wong wadon. Ora, ayo, niku, niki. Sehingga kadang-kadang hal semacam itu langsung dia punyanya andalannya Allah. Aja monika ya kowe soal dunia taregane nilainya sepirah ora. Wong akhirat swarga pan digambaran nilainya pirang miliar. Niku. Wis sampai-sampai semua makhluknya Allah itu hormat semua pada orang ini. Lah mulane ilmiahe cara elmune niki dipahami mana wong pikir enak kowe aja kur diterjemahkan toh bisa untuk menjadi ukuran nyong wis ana rasane istaladza urung ya. Nah tanda-tanda wong mau ngrasane enak pengaruhe maring kula wau aturaken pengaruhe maring roh anak apa wujude ditukar diganti perkara roh sing mau nenter kena penyakit, penyakitnya dadi ilang. Nah kene penyakitnya apa bae wis diwaca. Ayo termasuk bail, medit, males, agulan, goro. Nah kene anak lagi dijabut dening Allah. Ilang kabeh jaminane inna hadza ibadi kapan wis diakoni dening Allah inna hadza ibadi mana bisa melarat wong kiye. Sama nari mau amin dia mengkepai dari wong suge aja kaya nyawa maksudnya melarat maring iman ayo
aja dia tuku namoni nasin, aja dianggap Kanjeng Nabi ora ngungkuli sugih karo Sulaiman kala ora ngungkuli Nabi Sulaiman. Penjenengan supaya paham. Dadi gudang apa bae nang dunya sing digawe termasuk akhirat kuwi milike Allah. Sing diserana maring Kanjeng Nabi namanya umat diciptakan dening Allah itu asal asal dari nur Nabi Muhammad. Dadi langkah sing diharamna. Aya, seke wis crita manungsa paling hebat ilmune wong mabur paling anjuk ngendi nyong takon. Pakai roket anjuk ngendi? Manjing bulan wis bulan anjuk. Kanjeng Nabi ngliwati bulan. Ayo pan cerita apa? Dalile subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjid. Perjalanan riil. Nego, tutu gaib. Secara lahiriah fisik diamalkan oleh beliau. Wong ana sing ngetes kon ngowo. Usung bareng Palestina nang muka macam-macam. Lah kowe dites, saiki nyoman ngetes jare kon meneh kasih maring. Wah, wis macam-macam. Ketemu balik diceritane siapa kiye-kiye cerita iya malah lere nang kene yang weruh diuji kaya kowe dening wong Mekah. Selama perjalanan melihat fisiknya sampai karena terjadi waktu menerangkan baru Isra Mi'raj ana wong sing ora percaya kentir kon ayo kowe tapi dijawab le bulan mangkat dodol ning Syam weruh beli ngentres entres berarti fisiknya itu membuktikan bukan sebatas rohnya untuk mendalili tentang kekuasaan Allah dan ilmu yang diciptakan oleh Allah. Kue antara lain engkau kaya kue tingkare tingkate ning perkara dawe Quran ora kepikir-pikir loyal ya mboten ate dipung sing gawe Allah. Kendaraan buruk, kowe durung ana sing bisa niru. Porpore wis batese nang alamul mulki. Alam ciptaan sing katon mata. Ayo kowe. Wis pancen bulan, iya, lintang iya. Tapi sangkanane alam ana maning. Wong susunan alam sing dideleng dene menungsa sing diarani alam dunya termasuk teorine ana srengenge matahari. Ana wulan lintang macam-macam yang kita ndelang teorine ilmu alam kowe kaya kowe laut apa bae weruh bumi bulat lah ki alam sing kita lihat namanya alamul mulki ciptaane Allah sing digawe bisa dideleng mata lagi di nduwure alam kini ada lagi wulane alam sing dideleng termasuk srengenge wulan lintang dan seterusnya bumi kuwi disebut alamul mulki. Dhuwur alam kana maning pun sebut alamul malakut, wilayah alam yang malaikat. Dhuwur alam malakut ana maning alam namanya Jabarut. Dhuwur Jabarut ana alam maning Lahut. Lah niki wilayah sing ditempuh dening Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj beberapa alam. Tembus nganti tekan Sidrotil Muntaha. Gurung ana sing bisa niru ilmu niki. Kendaraane wujude anak namine Buruk. Ya, panengarang kaya Buruk wis ora bisa nganti kape cirit mencret masa bisa. Mikir kaya Buruk apa? Babungan nganggo rok niku ya bisa. Wis langkah maning sing bisa ngungkuli ilmu ni Allah. Dadi yen carepan ngawag-ngawagan wong sing pada ora belajar, lagi mereka sing sebab oleh ngerti pengetahuan mempelajari di dalam Al-Qur'an. Aja dikira mereka nyelidiki Buruk kowe apa sih? Sebab mereka juga daya tapi nggo iman ora gelem, tapi untuk pengetahuan Qur'ane. Oh ya, kaya kita belajar Injil, Taurat, Oli, tapi yang orang iman dalam pengertian untuk amalan, sebab Islam itu punya kitab sendiri, tuntunan, Quran.
Tapi yang masyarakat untuk pengetahuan, begitu juga Quran. Banyak non-muslim yang belajar Quran tapi untuk pengetahuan. Lagi aja nganti anak wong ngaku Islam tapi Quran yang pengetahuan aja. Kau yang kau bisa ngerasa kena. Yang Quran kau nggak pengetahuan toh. Tapi ada bekar wong liane Islam maca Quran. Pada bekar wong maca komik. Tidak ada pengaruhnya. Lagi yang kau wong sing oleh zikir mampu menjiwai apa saja pengaruhnya iman maring dawe Gusti Allah yaiku Quran. Lah kowe roe tembus mono. Dimaksud sampe nang kene dipunaturaken fataha alaihi babal qurbi. Nggo marek takarube maring Allah kebuka sehingga mereka yang sudah istilah kelebon asma kalimat thayyibah, kelebon tauhid, kowe nggo nurut langkah ora tau ngaya. Lah niki mulane kenang apa oleh kula panjenengan belajar ilmu tarekat anak istilah riyadhah napa? Iya. Memang makome wilayah ing roh kita itu umbaran. Umbaran cara ayam dumbar. Dadi weruh apa betol, weruh apa betol. Lah kepengin dadi wong sing terhormat monggo Allah dilatih. Lah ibaratnya wong sing terhormat sing mulia. Lah anggar makhluk ibarat bandingane ayam, ayam sing mulia. Sing terhormat mung wong apa wujude dikurungi pakan jujuki ora dedek tok nganggone tapi pur. Nyong ta ora ngingu ayam tapi nyawang tangga. Nyong ngomong ning sampean ana wong kaya kowe piye? Yo. Umahe kurungane waduh cet. Umahe be. Wis kaya kowe wayahe adus dadusi. Lah nyong tau goyang. Man ya sing wadon dadusi bulu. Wah ya. Lah sampean emane kedarung maring ayam. Ngadusi anake beli gelem ngadusi ayam. Jarane ayam bener sing bersih. Kaya disenggake. Menguntung beli bisa ngomong anggar ngomong ya kuirang ana sampean ya ayam niku ngerti ya ngerti terhormat kowe ngerti mulane ya wis nyong terima kasih nurut mulane demek ya nurut ya kowe lah sampe nanger wis koyok niku roe ing dalam wujude keranjinge dadi sebab tauhide ana nang roh. Lah kowe dibuka watubat dilusipat penyakit ini diganti dengan yang baik bil fadhail pintu nggo marek maring Allah kowe terbuka sehingga makin kenteng waya kowe. Nah yen wis kaya kowe enak lagi pantut oleh wong mau dipuji jari Allah pantas ayo kowe disebut inna hadza ibadi. Lagi wong sing diangkat kiye lho kawulane ingsun dadi wis dianggep dening Allah niku keterima imane nggo kaya niku mulane ditegasaken yen wis diakoni niku Abdullah kawulane Allah laisa laka alaihim. Wis ora ana siji makhluk sing mampu untuk melawan orang ini sebab dia sudah dijaga oleh Allah. Laisa laka orang anak kadwe sira niki ok dawe Allah ayat ditujukna karo setan. Makhluk sawise menungsa malaikat digawe jin dan seterusnya sing jahat setan tok iblis. Blimone ora ngandel iblis kuwi ning sik ning Gusti Allah ngandel. Wes ora paham. Iblis kowe blimone ora ngandel, ngandel ning Gusti Allah. Sing ora bener ora nur. Mung ora nurut tok, ingkar. Lah wong ngandel maring Gusti Allah dialah wis kaya kowe manggone nang swarga bareng karo Nabi Adam. Penghuni surga. Dadi yen panjenengan debatan karo iblis keok. Kon ngomong apa? Ini itu urung tau nang swarga. Genyong wis tau nang swarga, priman sampean jawab. Sampeyan tak jare.
Ayo, primen. Iblis kowe wasya Allah. Niku sing kaya niku wau kula panjenengan maksude wong zikir itu nanti menyebutkan di dalam dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an maqam wong oleh dadi inna hadza ibadi. Lah bahasa liyak niku wong sing wis kaya niku wong sing dimelasi, dikasihi. Bahasane niku wau wong sing aulia waliyullah waline Allah. Waline Allah niku ora kaya nabi, ora kaya rasul. Nabi rasul kowe wis maksum, awet dari sononya ora kepleset aja meneh ngujak kepleset be ora, dijaga. Ayo kowe dening Allah dosa cilik maupun dosa gede. Tapi yang aulia bisa kepleset sifat kemenungsane, bukan rasul, bukan nabi. Tapi bedane wong wau karena wis kaya niku salah, ngaku salah terus tobat. Ayo, yang kula ngomong kaya niki panjenengan penak ya dadi wali kur iman tok karo takwa iya. Nah, tapi yang kepleset dosa cilik aja meneh dosa gede gagian tobat yang pantakon. Sampeyan lakoni dosa terus tobat apa kerasa ngelakoni dosa? Aja muni ngerasa dosa, orang ngerasa dosa biake kok. Tobat maning bisa. Mulane spesifik untuk memberikan cermin ajaran kita kena apa salat sunat taubat. Ya. Sebab jangan sampai kita menunggu ini itu. Tapi lakukan kamu itu semuanya perbuatannya itu selalu salah kurang benar. Lah mulane anak tuntunan sing kudune salat sunat taubat. Ayo kowe aja nganti ditinggal. Ayo kowe ngakune wis bener bae. Nah, yen wis koyo niku pintu babul qurbi fataha alaihi babul qurbi nggo marke maring Allah terbuka lagi ya enak niki wong. Nah, ruhnya selalu oleh orang mau kelihatan kepada Allah. Lah ke biasanya ciri-cirine wong sing khudurul qalb, hadirnya hati selalu dihadapkan ke hadirat Allah. Nah, yen wis kaya niku wau summa rafa'ahu ila majalisil unsi. Lah yen wis wujude wong mau ana rasa enak, lagi roe wong mau nggo marek maring Allah meningkat menjadi tingkah laku. Seneng ibadah kuwi dadi kelakuan. Lah saiki seneng ibadah wis dadi kelakuan apa sih dong-dongan? Beda wong wis dadi kelakuan watek. Mulane kudu ngelmu. Anggere ora ngelmu ngomone wong bodho pokoke tak kelakoni pokoke. Primen iki. Niku. Yen wis kaya niku ngukur koreksi ruh cermin. Wujude kowe dadi kawulane Allah. Ya, niki teng mriki pun sebat proses tauhid ning pengaruhe wong mau nggo marke maring Allah wis diweruhi dalane singa sergep. Aya niku. Yen wis kaya niku disebut makom niki wong majalisil unsi. Tauhid. Tapi bisa juga niku wong nang majelis unsi setane pinter maning cara kaya Kanjeng Syekh kowe majelis jagongan tauhid munggah kaya perjuangannya untuk masuk wilayah makom rohnya ke hakikat. Wah, long guru Nabi Khidir 3 tahun oleh mulang ora tahu ya gurune Nabi Khidir belajar ilmu roh, ilmu hakikat 3 tahun. Gurune pendak setahun sepisan tekane anggar sampean pendak gurune setahun sepisan priben sampean gelem ngaji aduh wis. Wis kaya kuwi le nugas nang pinggir laut jagonge watu. Lah kepriye? Sampean ora dikambali pebli gelem ngene atis. Atis masuk angin. Priye to le? Sejen pitukone Kanjeng Syekh roe. Nilainya lain.
Lah mulane nek kula panjenengan ora bisa kaya kuwe, ora apa-apa. Wong memang pangkate kita ya ora apa-apa. Dadi ya wong sing seneng karo wong kiye wis enak, gampang beli sih. Ora bisa kaya Kanjeng Syekh, tapi seneng karo Kanjeng Syekh wis bisa. Nyong takon, wis bisa. Ya pokoke wong dibayar cilik be ditinggal kang ngajine primen. Niki sing kula panjenengan rasakaken. Engko anger wis kaya niku langkalangan, aling-aling hayap terbuka sehingga dia pun akan selalu taqarrub marak. Lah kula kengetan niki. Anak ikhwan sing Palembang ketemu omong-omongan kalian kula. Dia itu non muslim masuk Islam, kawin karo wong Islam, wong Palembang. Suatu saat dia itu seorang pemborong, zaman waktu ceritane mborong beras. Lah ning Bulog, lagi wonge duwe nang Jakarta, ceritane bangkrut. Barang awin wong Islam bangkrut. Aduh payah ke. Kira-kira anggar sampean kaya kowe primen. Niku ceritanya ngoten, satu saat kawin barang kawin proyeknya niku mandek, wis de bojo mandek, tapi ya wis sing sabar, sabar nganti waktu niku ceritanya dijak kancak ning Surya Laya, barang wis kaya kowe ketemu sing ngejak ceritanya kene-kene-kene sejarahnya, oh ya sudah mudah-mudahan selalu kamu jaga rawat ya. Ayo wong asalen wong Nasrani sih non muslim la barang wis kaya kowe bojone babar barang pan babar durung babar lagi goleki dukun la kowe pas tanggal 11 ceritane mangkat manakib maratuane ngomel bojone ngomel sampean tega ya kaya macam-macam tapi wong oleh pitulung kebuka fataha alai babul kurbi mangkat manakib ayo ceritane kaya wah wis mene ayo lari ngomong mene kaya wong lanang siji tok pirang pan go loro mene wis danak sih Pak jawab anake ngerti ngomong kaya kuwi wah cerita kali ku barang wis mangkat leng anjok ning Surya Laya manakib ketemu karo Abah. Barang kau jam berapa kamu datang? Tadi malam Pak. Oh ya, ya, ya. Istirahat dulu sama istirahat. Wes barang wes kaya kowe pas dia itu ketemu doa macam-macam omong-omongan didongak kena wangsul barmanakib. Barmanakib nang Surya Laya sawise ketemu apa ditelepon. Ditelepon wong Bulog. Ya nanti kamu ke Jakarta sekarang di mana? Saya di Surya. Oh iya iya iya. Udah nanti dari Surya Laya mampir ke Jakarta. Ceritanya ringkese mampir. Lagi bose. Bose sing mien go apa? Ya istilah kuasa sing ngangkat proyek mau. Lagi diwen cek ringkese ceritanya ngomong gon kirim loro beras macam-macam diwen cek. Ya Allah, orang ngira niku, orang ngira. Wis nilaine cara kita yang dengan sekitar 500 juta dengan ceke cara gambaran saiki. Barang wis balik matur kan alhamdulillah, aku wingi nuruti kono ramene ya Mbu ya. Ora ditongak napa. Lagi nyong cerita kaya niku wau. Oh ya wis nyong pengapurane ya, nyong pengapura barang wis oleh duit to. Tutup bojone sampean tutup bojone sampean ora kaya. Kowe critane kaya kowe. Lah makin mantep dikire. Ayo. Lah niku wong Nasrani lah sampean dudu Nasrani padane ora kaya kowe ya. Jare nyong kliru. Wis mending maune agama Nasrani yo. Ya mantep ning tarekat tambah wah. Niku critane kaya niku. Wah, sing akhire dadi wong kaya kowe mikilah. Lah niki kalimat thayyibah.
berupa sikap, sehingga diuji pertama dia itu masuk Islam saja kontraknya apa pegawainya proyeknya baik nang beras leren, tapi barang digawa dikir wah anak sing bangkrut boleh sikap ya wong Palembang oh langka usah apa-apa usah jel dikir apa sing bener ayo kowe wah niku dadi sabab nukar watu badilu sibat ya minar roda ili bil fadoil sing maunan melanda pada dirinya seseorang terkena ya terjangkit penyakit hati yang jumlahnya 16 macam itu mipil Allah ngilang dadi wong sing dimulyakna dening Allah. Amin. Kowe engko kaya kowe dikir tapi otomatis begitu prosesnya ada bukan semata-mata tidak dilakukan perjuangan sebab pada dasarnya itu sedang jihadun nafsi merangi hawa dudu merangi nafsu kowe dudu nafsu pengertian ngamuk dudu nafsu kowe maknane jiwa kehendak yang setan perbuatannya disebut hawa bisikan lagi muncul lah kowe hawa yen ora apik yen hawa bentuknya keinginan apapun yang wujudnya itu baik beda tauhid sing narik Allah ayo kowe dadi dua unsur roh aktivitasnya disetir dening setan iblis siji disetir dening Allah ayo kowe mulane kudu dipahami lah yen wis kaya niku jagongan imane makome wis mundhak majalisil unsi sebab sudah mengaku diatur sana utek saya kaya wis ora berfungsi pengertian tidak berfungsi berarti butuh akal ora denggung nganggo akal tapi akal sing ana imane maksudnya kaya kowe engko salah pengertian maning ayane akal tapi disetir nganggo la ilaha illallah kaya kowe jadi selalu oleh wong berpihak hidupnya itu sandarannya pada Allah lah sandaran dengan Allah kowe berdasarkan otak dan hati orang awal nah ilmiah kaya kowe nah summa ja'alahu ala kursit tauhidi yen wis nang majalisil unsi kedudukane bisa goyang tapi kuat ayo niku banjur ningkat maning kedudukan neng tauhid makin kuat maning lagi engko wis mau selalu uripe ing dalam kegiatane balik maring Allah ora balik maring ngantuk ora ayo oh. Niku yen wis kedudukane nang majalisil unsi menjadi makursi tauhid lagi ya. Enak sebab gua kaya Robi'ah al-Adawiyah ayo kowe jagongane maunen majalisil unsi kedudukan tauhide makin mantep sehingga sering oleh bonus sing Gusti Allah namanya fawaid tingkateng ati ing dalam kedudukan yang iman makome masuk nang wilayah lub wis anak tapi yang wis masuk wilayah sir lagi masuk wilayah hakikat nah jadi sampai wis wilayah engko yang wis majelis tauhid kedudukan wis kuat kowe engko sering oleh bonus anger Kanjeng Nabi ora perlu bonus apa mesti diwai mandat kene dek kon kabeh kok ya kowe beda yen wali ngangune bonus ya kowe dadi bonus bonuse terus bae kaya kowe lah sing main bonus Gusti Allah ora tau etang itu niku yen wis kaya kowe kok kaya sahabat ali lah wah ya Allah Gusti diae ditemone malaikat nuntun unta bonuse unta sampean bonuse apa sapi iya wis insyaallah muga-muga kaya mung beda-beda oleh Allah pan sing pun sebat mau fawaid tingkat iman nganti wilayah nang olep masuk kepada jerone pun sebat fu kemudian sa
kemudian lub, kemudian sir. Lah niki wilayah-wilayah jeroaning ati imane wis wilayahe anjo kedudukan tauhide. Minimal yen anak imane kadang-kadang ati tapi esih nang kulit. Ke anak iman tapi nang kulit. Gampang gesere dening masalah li. Lah sampean anger dasar iman wis geser, wis geser ning duit boleh. Iya ke genae wong ngaji kaya kowe nyong tau ora alhamdulillah. Iya, tapi geser ning duit tau boleh mana? Ki ngaji. Ora ngerti ora diung kiyane lah kasih nerang nang kaya kowe. Nang kita ya langka. Sebabe apa ora kebuka sing diwaca ora genah. Iya. Lah niki asli yen kula pengen pahami tambe, kowe ilmune jero nemen darane pirang sih? Pitukone apa sepuang wasiat tambe niku mboten setahun rong tahun tetap panen niku. Wong golek guru diperintah gurune setol ka konsoan maring Madura Mbah Holil mlaku. Mlaku. Lah sampean kira-kira diperintah gurune gon mlaku golek oh gimana. Ilang-ilang-ilang kayong langkah kiai maning ya. Ngoleti kiai maning. Wah, wis repot. Kiaine bewonan pirang-pirang terakhir kiaine iblis wis. Wah. Niku, dadi yen wis kaya niku, wis njagonge kursi tauhide ana wilayah summa rafa'ahu anhul hijab. Yen kedudukan tauhide wis jejel dibuka aling-alinge antara dia dengan Allah lagi ya niku dibuka yen wis kaya niku wah Allahu akbar niku yen wis kaya niku yen wis dibuka hijab wa adkhalahu darul fardaniyah lagi nggone nanggon fakom tauhid sing fi fardaniyah wilayah kepangeranan dia itu sudah masuk wilayahnya. Nah niku apa hingga wa kasyafalahu sehingga kasyaf niku maknane dibuka tutup sing ana nang wong mau roe antara ruhnya dia dengan Allah dibuka brol wis weruh nganti tekan Kanjeng Syekh makome niku weruh Lauhil Mahfud. Lauhil Mahfud Kanjeng Syekh wilayahe roe ngerti ketika panjenengane niku dijaluke tolong dening muride kepengin duwe nang manake panah beli sih barang donga matur Gusti Allah jawab lah katulisane anak kaya kowe primen kowe dhewe sampean angger kaya wis tauhid aja ngono dijawab barang wis kaya kowe njaluk siji jawab maning siji njaluk maning loro kok siji barang katulisane njaluk loro panjenengan ya Allah Gusti pangapunten nek panjenengan kula suwun tulung damel laris setunggal kali tiga sampean ngurip panjenengan nguripna wong awit Nabi Adam nganti dina kiamat pe gampang nemen gawe wong pitu apa lima lok nangel hujae waktu niku matur ning Allah kaya barang wis nganti tekan pitu wis cukup jawabe Allah pitu njaluk wong kepengin duwe anak jebule malah oleh anak pitu bener beli nyong nang manake pana barang wis anak primen oh iya ki ngaji njaluk anak angelene men ramon darane gampang. Ya gampang karo mboke. Angel. Allah, dokter ora bisa. Sampai menina ada istilah wis tidak ada benih mandul. Pur kaya kowe tok watese ana. Sing mandul endah dana langka ilmune. Lagi Kanjeng Syekh ora. Barang wis dhewe anak pitu malah ingkar Allah. Karo Kanjeng Syekh. Hati-hati
ke ilmu sing akhire barang ingkar pol-pol nang pol pitu mati kabeh matine ora mipil bareng ya tahlil kedro mung kiyane pinter juga dijamah Fatihah matine jame sejen-sejen sih ya tahlile kudune pitung dina sejen-sejen wong anak pe akhire kowe miki mulane yen kula panjenengan ngelmu kebuka atine engko ilmu-ilmu sing kaya niku dibuka dening Allah. Amin. Wis ya Allah Gusti. Dadi kula anggere ndeleng riwayat sing bangsa kaya niku. Lah yen Kanjeng Nabi yang ngumpuli Kanjeng ngese panjenengan ngajak gumun. Nabi luwi-luwi. Wis ora bisa dibanding mukjizate Kanjeng Nabi. Ya niku. Mulane niku lho panjenengan wujude samono baru kecepretan seberapa daripada mukjizate Kanjeng Nabi. Durung sepira yen kowe uripna wong gampang. Ayo unyong ta orang ngurus uripna Allah. Yen nyong uripna angel wong usane bandunge misale premen. Sing angel yang sing gawe nguripna Allah gampang. Lah kowe ilmune ilmu maning Kanjeng Syekh. Yen Kanjeng Syekh kon gondo, ngap pinter tapi gawe wong angel. Ngerti Kanjeng Syekh mulai sampean aja bingung. Wis ana sing 10 tahun durung tanak. Niko. Niku gambarane wow, sing kula aturaken mangkop tingkate tauhid mendijaikan dibuka sumarafaul hijab karo Allah. Dadi yen hijab wis dibuka lan barang sing angel. Angel apa? Orang duwe anak gampang, kowe kaya kowe gampange. Lah engko wis kaya kowe kedudukane tauhid kaya Gus Dur gitu aja kok repot. Ndak pernah repot. Wong ana imane tidak pernah repot. Nyong tak kon, sampeyan si repot beli gitu aja kok repot. Repot apa? Pan kandha repot pegawean nang susah anak bojone sampean no nusone ngising ing sore ampe ora tau disinging bayi repot. Ngodingin sampean kudu nganggo akal dalile aja kiri-kiri. Niku dadi nek kula panjenengan wis kaya niku wujude iman iso mengantarkan ketenangan hidup. Wah, masya Allah. Niku, nah, yen wis kedudukane kaya niku wa kasyafa, kasyaf niku dudu kasape bahasa Tegal kasar ora. Kasyaf niku dibuka, tutup sing oleh nggo maring Allah wis nerawang. Genah. Wah. Lah yang wis jelas dituntun panjenengan anak ibadah yang spesifik kowe mau kasyaf apa istikharah sembahyang ana paedahe gawe panjenengan ngono istikharah wis dadi kelakuan krentege panjenengan dibimbing dening Allah mulane ngono aja heran bisa jadi keluargane sampean anake mbok bojone bapane tanggal ngomongane sukses jan sore iya saenake iya mengatakan kaya kok iya sebab dia gerak-geriknya bukan dari hawa ayah kowe dibimbing dening Allah selalu. Nah mulane nek panjenengan wis kaya niku kedudukane dibuka kasyaf dening Allah ing dalam roh engko makrifat maring Allah wa kasyafa lahu hijabul jalal dibuka aling-alinge zat keagungane Allah kekuasaane Allah diweruna. Berarti orang tahu, wah, berungku, ayah niku, niki ilmu tutup tertutup, gosak, ngomong sih anak iman deh. Oh, yo ni dari pribadi. Wong Quran ni yo kau yo niku dari kal kita bula raiba fi udalil mutakin men aja nganti ragu la raiba. Orang kena ragu mang-mang fihi ing dalam Al Quran. Le men aja ngandel kan ngono ilmu. Mengenai ilmu yang orang anggu ilmu ini Qur'an yang sekalah karo utak baik kan
Loh, kalau orang mangan yang ngeli, yang orang mangan yang ngeli, tapi ana wong orang mangan ngeli tapi rasane orang ngeli ana. Nama nakip ana. Sampean beru beli. Ya yo nyong pan nguji apa? Riwayate apa? Siride Kanjeng Syekh badhe ziarah ke Mesir. Iya. Muride Kanjeng Syekh disangone gor ngono jruk, nyocrup. Orang ngeli-ngeli. Lah sampean wis ora ngak Kanjeng Syekh pan nyocrup jenenge sapa? Ilmu maning oh iya nyong wis ora ana ilmu leleku. Nah. Dadi anggar manake muga-muga nyocrup jentike. Wis tau ketemu beli sih. Gambare ta iya. Ayo kowe. Lah niku insyaallah mugi-mugi anggen kula panjenengan belajar thariqah niku engko kebuka wis anggar kaya kowe langkah perkara sing direpoti. Amin. Wah, ndak ada yang merepotkan. Wis. Sebab antara dia dengan Allah sudah kedudukan fardaniyah iman wis maqam kedudukane kaya niku. Mugi-mugi dikire makin ditingakan. Amin. Para ikhwan sing sawek riyata didongakna muga-muga kebuka. Amin. Nggih, termasuk lintune sing dereng riyada meng bener-bener rasane wong dikir kaya ngapa bisa dielmoni. Kaya niku. Ana rasane ilmu sing oleh kula panjenengan menurut dawuhipun Allah wong sing ana iman dibuka hijabe. Ngarane wong kebuka si sumpek bae kan angel. Ayo niku mugi-mugi Allah paring kelawan pengajeng-ajeng karomah lan ugi syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluberan barokahe rohe guru-guru. Allahumma amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ingetaken ngenjang Ahad paing manakib wonten krepok. Allahumma shol nabiyil asimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslim.